Niki, Dimek ngomongnya apa bahagia nih? Kotang era kober. Bener omongnya wong tuwek. Lek rabi yo cemek mandang rupa. Tapi kudune iki yo pateng kerja. Ora mek cokrak, cangkruk, mabuk. Jangan kebangetan. Dimek mek sing tak buru gantenge tumpakane apik klambine klimis oleh jaluk wong tuwa ngene iki rabi ora gelem gawe mukane kotange lho ora kober suwek dondomi suwek dondomi wala. Mulane to. Nduk, nduk. Lek golek bojo cemek mburu ganteng tapi ya kudu pateng. Tanggung jawab. Ngono lho. Yo, aja sampe koyo ngene iki. Tuku kotang sampe ra kober. Kebangetan.